Tiyang Agung kula pun Anoman inggih senggone ingkang marak. Kirang tata krami nyadong detuka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo sinuwun. Ora bakal pangling Anoman kowe ngadhep ngaturake pangabekti ya ingsun tarima. Lumunturing pamuji banyemili tampanana kacandhe kelinggo murda. Anoman. Slamet bali Anoman pangestunipun Paman Sugriwa sembah kula kunjuk. Ya syukur Anoman. Mula ndak keparingake matur anggone ndak utus marang negara Ngalengka mentah apa mateng Anoman. Iya. Upami kula aturaken dedongengan kula kinten sedalu mboten badhe rampung. Iya. Ingkang cetha sak biyantu kadang kula tunggil bayu setunggal wujud raksasa dikya jajat perka. Manggen wonten gunung Mangaliawan. Kaping kalih kadang bayu Kakang Begawan Mainaka menika ugi sak biyantu. Sinuwun dumugi negari Ngalengka dipun sawataken dawah wonten gisiking samudra. Iya. Klampah dumugi Taman Soka pinanggih lan Gusti kula Retyan Sinta. Bisa ketemu karo Sinta mekaten. Iya. Pinaringan sugeng wilujeng boten wonten pambengan. Iya. Arosipun bingah yen kula ngangken duta panjenengan. Enggal-enggal kula ngaturaken kalpika peparing panjenengan. Diagem marang Sinta inggih tibane sesak apa lombok. Mboten sesak, mboten lugruh nanging dawah sedeng nelaken Gusti kula Sinta tesih suci isih suci Anoman. Yen mengkono kena tak bilani duh Sinta garwanipun Kakang Wong Ayu nggih kejawi mekaten wangsul kula dipun paringi kembang mustika inggih kembang mawarnane mustika monggo menika saking Gusti kula putih kunjuk ngersa dalem sinuwun Bathara Rama menika agemipun ingkang rayi Gusti kula Sinta sinuwun. Iya. Ana piweling kepiye? Piwelingipun nek kembange megar, kembange wangi, aku nandhake isih suci. Ning nek kembange layu nganti gogrok, aku wis dijejampah marang kakung. Ora kena dibelani. Anoman waspadana kembange megar. Gandane arum sari tur wangi Anoman nek ngono Sinta isih suci duh diajeng Sinta garwaku niki kejawi mekaten kula dipun obar wonten Ngalengka dipun obong wangsul kula pinanggih sadra bagus wonten gisiking samudra ingkang kula kanthi wonten wingking kula menika satriyane Ngalengka badhe nderek swita sinuwun coba maju sowan monggo paman majeng lenggah panjenengan. Ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngandheping sampeyan dalem sinuwun. Iya ingsun tampa. Sapa ingkang dadi aranmu bocah bagus? Nami kula Gunawan inggih Wibisana. Wibisana iya. Lumantar Raden Anoman keparing kula badhe nderek swita wonten negari Pancawati. Kula badhe nderek ngayom bateng pepada paduka Tiyang Agung Rama Wijaya. Kowe bakal swita. Nuwun inggih. Wibisana
Apa dasare kok kowe ninggalke negara Ngalengka swita marang panjenengan ingsun? Dados nang kamuningan kula tesih kadangipun Koko Prabu Dasamuka kapernah nem. Rening Koko Prabu mboten kersa kula ngetaken. Nggihipun tumindak murang susila. Jejamah wanita gonjak garwane ngasanes. Malah kula dipun pala dipun dukani. Pepuntenipun kula dipun urak katundung saking Garing Ngalengka. Mboten kepareng manggen wonten Ngalengka. Kroning yang mekaten siun kepareng mboten kepareng kula badhe nglebur tapasma panjenengan swita wonten Gari Pancawati. Mengkono. Lho nggih. Sugriwa, yen pangapunten yen kula mboten cocok dipun tolak kedadipun tampik. Awit menika kadangipun Dasamuka. Seduluring mungsuh tukulaning geni bibiting satru. Mboten murung mangke badhe nedahaken madawadinipun negari Pancawati. Sabat dhisik aja banjur kendhuwa ala. Nyandrake sing becik aja nyandra kang ora becik. Driki. Anoman, nggih kula tanggal jawab. Yen ngantos Raden Gunawan cidra lekasipun lan lampahipun Anoman sagedipun kethok gulunipun. Wibisana wonten dawuh yen panjang temen kowe bakal swita marang panjenengan ingsun coba katonake dharma bektimu apa? Labuhmu marang negara Pancawati. Dadosna kawuningan Gusti kula Sinta tesih suci awit ingkang nenggani anak kula pun Endang Trijata. Iya. Ingkang angka kaping kalih yen panjenengan badhe mboyong Sinta mboten kenging gimampil awit saking Pancawati dumugi Ngalengka kadangan seganten. Kadangan samudra sak pendeleng. Sinuwun yen mboten saged nyabrang seganten mokal saged mboyong ingkang rayir tiyang Sinta. Tansah marpamoring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu aturipun Wibisana katampi marang Sri Rama Wijaya bisa kelakon gandeng boyong Sinta nek iso nyabrang samudra. Bawane tresnaning kakung marang wanita tresnaning garwa ora kena sanyutan nyat saking dampar gading nyandak jemparing Bramastra. Mangkono pengetikane Dimas Lesmana dherekake pun kakang tak sabrangane segarane. Anoman, wonten dawuh. Iki gawanmu. Anteke Dasamuka iki, kaki tangane Dasamuka. Bareng matur maring ingkang sinuwun, jengkar seka dampar gading ngasta panah karo Raden Lesmana nyemplung segara. Nek ana apa-apane piye Anoman? Mula-mula anak mungsuh seduluring racun. Sampun patos Paman Sugriwa kula tumpul tanggal jawab. Raden Sugriwa kula tak ditututi.
awak Prabu Rama Wijaya kandhek ana tepining samudra nyandak jemparing Bramastra ombak ing banyu alune gegulungan saomah Bandung pating jalgar nanging ora kendhat jroning penggalih meminta marang Gusti bareng ingkang rayi Raden Lesmana mangkono tembunge Dimas Lesmana kula wonten dawuh mati bareng karo pon Kakang Muti tunggal jagonge kula nderek panjenengan Koko Prabu segara bakal tak sabrangi inggih ing sening-sening banyu ora ngitung iwak gedhe iwak cilik alun gedhe alun cilik padha semingkir aku bakal liwat ana banyu segara saka amping pusaka panah Bramastra sakala piyak banyune ngiwuh sumilak manengen kaya sada nggaler Prabu Rama manjing jroning samudra Prabu Rama Lesmana aja kaget ulun sing ngendhek marang lakumu mandheg ora kena kowe ngambas segara miyak banyu ngiwa lan manengen nganggo panamu jemparing Bramastra inggih paduka sinten wonten teksa kok ngertos kalian kula panjenengan sinten ulun dewa sing reksa banyu dewaning banyu ulun Bathara Baruna aduh pukulun inggih kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk kula ngaturaken sembah pangabekti pukulun iya ulun tarima kowe ngaturake sembah Rama nggon mondhong bojomu sapatemon temanten anyar nglangkai segara kok nganggo panah Bramastra kuwi ora kena sing arep seneng kowe sing nggo kurban kewan sing ora dosa iwak-iwak kae kepanasen bareng panahe dicemplungke banyu banyune dadi umop banyune dadi panas piyak ngiwa piyak nengen sawangen akeh bathang iwak sing padha kemambang ora kuat kodayaning panahmu Bramastra inggih pukulun kena kowe nyabrang segara ning syarate ana kowe kudu bendung segara kowe kudu nambak segara menapa sakit kula bendung samudra ana dalane kowe bendung segara ulun paring pambiyantu kethek 3 cacahe 1 kethek rai baya 2 kethek raine kepithing ingkang angka 3 kethek rambute kaya cacing 3 cacahe arane Kapi Sraba Kapi Bekingking lan cacing anil nuwun inggih marah mudhun saka banyu bali manunggal karo kewulamu dawuhna sing bisa bendung segara mandhegane kejaba mung Anoman mangkata wektu iki
bali kula pun Anoman. Aku didukane karo pukulan Bathara Baruna Dewaning banyu. Ora kena nrajang jemparing Bramastra awit gawe kapitutnaning kewan banyu. Piye? Anoman, kowe tak percaya mandhegani bendung segara gawe tambak. Kula bendung samudra. Iya. Kabeh rewanda dadi rehane Anoman ora ngitung tuwa lan dhuwuring derajat miwah pangkat. Petro, nun kowe ingkang awat-awati Anoman supaya bendung segara. Weh, segara niku dibendung, Gus. Iya, weh abot. Wingi wis dadi Anoman duta, baline diobong malah saiki bendung segara, Gong. Ya gawe pengeram-eram truk gawe papan wisata. Sing tak kuwatirake ki bendung segara mengko mbok menawa pasire ana besine. Ana besine kepiye? Pasir besi dadi rame engko do demo. Kene rak mung bingung arep ngewangi sapa aku iki. Ngewangi kono ora apa-apa, ngewangi kene mengko salah. Apike, Gong? Apa ya nek ana wong wayangan kuwi, Tru. Ing sine mung sarwa perot. Ndak wangeni ora kena nganti methek srengenge nyuwun pangestu kepareng kula bendung segara. Bendung, tambak. Wanara Pracandra Seta. Cocak rawon kapimenda. Ya kudununging Bayu Manggarmaya. Petro nun lan Bagong dawuh para kethek tumandang nyambut gawe ngungsung watu manggul kayu nggawa lemah diburuke ning segara Gotong Royong. Ayo do nyambut gawe melek. Gotong Royong yo do manggul watu nggawa kayu ngungsung lemah ngurugi segara. Bendung segara. Ayo kanca, bendung. Tambah. Bendung. Ora mung sing nom, sing tuwa nyambut gawe, ora mung wong lanang, wong wedok melu nyambut gawe. Mosok kon manggul kayu. Wong wedok olah-olah. Jangan. Ngliwet. Sing lanang nyogokke kayu. Kayune sapa? Kayune sing lanang dijogokke. Malah kurang ajar. Pokoke nganti kethek ora Gotong Royong nyambut gawe, tak laporke sensus penduduk KTP elektronik. Iya, Gong. Lah pangane cadonge padha setum, padha dene setum, rong tum. Ngarep nganggo tempe, mburi nganggo iwak. Nek perlu nganggo ndok sing ora doyan iwak. Nganggo ndok? Nek sing ora komanan ndoke dhewe. Ayo, bendung, tambak. Awak ilek, Anoman ilek.
Ana kethek wulune ireng ganteng ngadeg jejeg nang ngarepanku mripate menteleng mendelik. Wah, medeni banget iki. Kethek kok wulune ireng. Mengko dhisik wani ngrusak papan panggonanku. Kowe sapa kethek kok wulune putih bisa guneman? Abdi dalem Pancawati jenengku Senggana ya Anoman. Senggana ya Anoman. Iya, kowe sapa? Jenengku Kapiswida. Kapiswida. Iya. Oh, jebul iki sing jenenge Mas Wida. Kapiswida. Oh, nek aku Mas Wida. Monggo Mas Wida gagah kok dadi kaya mangkono. Wani ngadang dalan. Alasku dirusak. Watune padha dibongkar, wit-witane padha direbuke. Mongko aku sing mbawreksa alas iki. Alas apa? Alas Sambarawa. Oh, alas pinggir rawa. Pinggir rawa ki trukan sele tumpeng ya, Truk. Dudu. Apa melu nambangan? Ya dudu. Oh, Pathuk Reja. Reja apa? Reja Siya. Kok Reja Siya. Wit-witan padha rubuh. Watu padha dibongkar. Kapiswida sing ora timo ratu ning lutung. Iya. Aku sing paling dodo, aku sing depani. Bisa ngalahke aku kena ngrusak alasku. Iki Kapiswida ratu ning lutung saut dawir kuping. Petruk. Kula. Kae ana kethek ireng sapa, Petruk? Ratu ning lutung sing mbariksa ngrawa ngriki namine Kapiswida. Mboten trima digrijak dirusak papan panggonane. Kerengan kalih ndoran. Kleru, Gus. Niku sedulurmu dhewe, Gus. Sabar, lenggah, yen lenggah. Aja dipengdak, Kyai. Nek Kapiswida tak biding durung mati, aku ora bakal mundur. Kyai, aku ora gila.
mungsuh karo kethek putih waning ngrijak papan panggonaku. Diledhek bojone dicenggring anake, totoane nyawa. Aku ora wedi, aku wani. Kok sik sabar. Ndara Anoman bener ning mboten bener. Bener ning ora bener. Nggih, sebabe Tak caosi prisa. Nika Kapiswida sedulur sampean, isih sedulur sampean. ora rumangsa aku duwe sedulur kok rupane lutung. Ora rumangsa duwe sedulur kok rupane kethek putih. Dudu sedulur tunggal Bapa Biyung. Bapa Biyung. Sejarahe piye? Napa Bapak nggih ngerti, Pak? Apal aku. Pripun, Pak? Sejarahe ngeten. Pendhita Grastina arane Resi Gotama duwe bojo. Jenenge Dewi Indradi. Dewi Indradi patutan 3. Kakung 2, wedok 1. Namine Guwarsa, Guwarsi lan Anjani. Iya. Rebutan cupune 1 nggo rebutan cah 3. Dening wong tuane cupu diguwang. Bocah 3 do ngoyak-oyak. Iya. Ning Anjani wedok, Guwarsa Guwarsi lanang. Tutuping cupu kontal, ing sining cupu banyune wutah. Tutupe kontal. Iya, banyune wutah. Iya, dadi sendang manara. Sinten sing nyemplung mriku dadi kethek. Nyemplung teng mriku dadi kethek. Guwarsa nyemplung, Guwarsi nyemplung babar Dadi kethek. Anjali gandeng cawe wedok ora wani slulup ming raup. Maune ayu babar raine dadi rai kethek. konangan bapake. Rening dadi kethek rebutan dolanan, mulane sok ana tetembungan, bocah aja kerah, aja rebutan, ndak kowe kaya kethek, ngoten. Iya. Guwarsa Guwarsi diganti jeneng Sugriwa lan Sobali. Anjani putu Anjani. Kowe ora iso ruwat bali menungso meneh, syarate kowe tirakat. 1. Sobali kowe nglakoni tapa ngalong. Sugriwa tapa ngidang, Anjani tapa cantruka. Iya, Cantruka niku kodhok. iya. Anjani tapa cantruka siang dalu, sandangane rontang-ranting, rambute diore, sing ndereke abdine Emban Swareh. Iya, Emban Swareh. Nggih. Sang Hyang Bathara Guru nganglang jagat. Weruh wonten wentis kuning. Semeblak nyampinge ora kuat ngampah awit guru niku golongane rukmis. Janji weruh pupu kuning nggih pun kempol jantung pun ngoling-ngoling. Iya. Ora kuat banyu suci dawah teng godhong asem. Bareng tiba teng godhong asem, godhonge gogrok. Iya. Tiba teng pangkone Anjani. Didhahar. Godhonge didhahar Anjani, gagange diparingke Emban Swareh. Wusana Anjani kalih Emban Swareh dodene Nggarbini. Linggarbini. Anjani nglairke kethek putih babare Ndara Noman, Emban Swareh nglairke kethek ireng lutung babare Kapiswida. Niku sedulur sam. Aduh, Swida aku njaluk ngapura. Aduh, Kakang. Kleru aku njaluk ngapura Kakang Anoman. Ya padha-padha Kapiswida. Sing guyub sing rukun. Nek ngono alasku tak lilane dibongkar mengko aku tak ngrewangi nyambut gawe. Kowe gelem temandang? Iya. Ning aku besok diaturno tak swita marang Prabu Rama dadi abdine. Iya. Pun monggo ndang temandang. Alas Sambarawa dibongkar. Nggo bentung segara, tak bendungi segara.
Wanara Pracandha Seta cecak rawon kapimindha marang Bayu Manggarmaya. Ana gajah sak gubuk gedene mobat mabit lalene mingis-mingis gadinge. Kewan apa truk kok sikile 5? Dudu sikil kae telale. Oh, nek sikil Kae jenenge kewan gajah. oh, kae gerabah. Gajah. Oh, tare nek gerabah. Sing meling-meling truk Kae gading. wah. Sesuk tak potol tak nggo pipa. Aja kurang ajar. Meger-meger mandek ana ngarepanku ora obah kaya tugu aja. Anoman. Melek mripatmu jereng kupingmu aku sapa? Lho kok ngerti karo aku? Iya. Aja meneh ming kowe sedulurmu, kancamu, lelakonmu aku ngerti kabeh. Kowe sapa? Sing mbawurksa Guwa Sela Mangleng kene jenengku Gajah Setu Bondo. Gajah Setu Bondo. Iya. Ngerti karo aku? Iya, kowe anak Dewi Anjani. Kowe swita ning Pancawati arep mbendhung segara dipercaya karo Prabu Rama. Iya apa ora? Kok ngerti? Mentas karengan karo Lutung Kapiswida. Kae sedulurmu sing nuduhi Semar. Kok ngerti? Jajal ngerti Jah. Aku sapa Jah? Kowe Petruk Kantong Bolong anake Semar. Cocok. Ning nek urung ngerti karo aku, mongso ngerti ana jenengku Bagong. Malah dituduhake. Ayo, Jah. Apa? Nek kowe ngerti karo aku jajal, omahku marep ngendi? Omahmu marep ngidul ngarepke lapangan sawetan pasar. Wis tak dol. Wis tak dol. Saiki omahmu genti marep ngalor cedhak pager bata. Duk, Omahmu omahe bojoku. Jajal nek ngerti wetonku apa. Wetonku apa nek kowe ngerti? wetonmu Setu Legi. Tuh, Setu Malam Rebo. Alah, cah kurang ajar. Sing metu nomor pira buntute? Malah takon nomor. Kowe sapa? Kowe sapa? Gajah Setu Bondo. Guwa Sela Mangleng. Anoman aku sedulurmu Tunggal Bayu. Gajah Setu Bondo nek temen sedulur Tunggal Bayu. Aku njaluk tulung rewang-rewang ngono. Nggonku bakal mbendung segara. Iya tak bantu. Aku saguh rewang tenaga ngungsung watu, ngungsung kayu. Petro, Ampun ngungsung watu, ngungsung kayu. Saman gandeng gajah gede nyuwun tulung niki kan dadi awak bendungan. Niki dadi otote. Kowe dadi otote bendungan, gelem ora? Dicor kowe. aku njaluk tulung kowe nyemplung segara dadi awak ing bendung. Kayu rumpon kiwa tengen ana pinggirmu, kowe dadi awak ing bendungan. Nek ngaku sedulur Bayu gelem, nek ora gelem temandang kowe dudu kakangku. Bumi gonjang ganjing, langit gelap-gelap katon lir kincang risang mawe gandrung. Yo tak tandangan enggal nyemplung segara. Yo.
matek dewi keramane Gajah Setu Bondo dipun panteng telalene jlentar buntute pucuking telale tekan daratan Ngalengka pucuking buntut tekan daratan Pancawati galer kaya gunung kethek-kethek tumandang manggel watu nggawa kayu ngungsung lemah nggawa rumpon dipun brukaken wonten kiwa tengen mboten ngantos ganti tapak galer sak sedolanang dadi tambak Situ Bondo ya dadi Bendung Segara. Oh Galono galayatan tokot maringkut ringkut siung nyokaton maringeh ringeh hangesis micil Prabowo di sayung srani apa Kakang Kalasraba dipasrahi njaga segara karo Sinuwun Ngalengka Prabu Dasamuka iya bendungane tekan daratan Ngalengka weh eling nyambut gawe udah semangat men gawe bendungan ngungsung watu gawane kayu sepirang-pirang prayogane bendungane tak rusake bendungane ya dirusak bendungane Rara sing kang manenku Idya Narvana kasang sayang turida rutat dening angranuhi ngaran Caka Temah Wikena Ginupita ing sahari rinipta ing
Rama Puspita. Petruk lan Bagong kok padha mlayu-mlayu. Ana apa Petruk? Nggih, nyun pangapunten Gus, Ndara Wibisana kalih Ndara Anoman. Kula kalih Bagong sing dadi pengawas. Iya. Bendungan pun rampung tekan darat yang Ngalengka. Kethek-kethek do jingklak-jingklak seneng-seneng. Mboten ngerti bendungane jebrol. Bendungane do ambrol. Loh, bendungane ambrol. Nggih, bendungane ambrol. Kejaba bendungane ambrol, anggar kethek sing liwat ijen mboten wonten kancane. Ngerti-ngerti kruwes del kecemplung banyu. Ketok pun tugel. Tugel sirahe, tugel buntute, tugel sikile. Ing sine getih abang malerah teng segara. Korban kethek pirang-pirang. Ning bendungane ambrol niku wonten wujud merumbus-merumbus. Lho, ngono Petruk? Nggih, coba tak deloke kaya ngapa Petruk? Weh, gak memper. Petruk, Kula. ya. Aku ngerti. Pripun? Iki ana sing ngrusak bendungan. Ana sing jebol bendungan mateni bala kethek. Sinten? Punggawane Koko Prabu Dasamuka. Sirah baya awak buta. Sirah kepithing awak buta mawa sapit. Kuwi sing ngrusak bendungan sing jebol mateni kethek-kethek Pancawati. Prayoginipun Nek Anoman ora iso. Ora iso kenyemplung segara Petruk. kula. Apa Pancawati ana kethek sing raine baya? Kethek raine kepithing. Kethek raine boyo raine kepithing. Iya, golek ana nggih. Tak golekane. Wonten. Lah niki napa? Niki. Kowe sapa? Kula Kapisraba. Kapisraba. Niki. Sapa? Kula Kapikingking. Kapikingking. Inggih. Ndadekno pangerten kowe nyemplung segara. Bendungan sing rusak dicedhaki. Bangkening kethek dicedhaki. Mengko ana buta rai baya, rai kepithing. Nek kowe dadi perang kalah kowe ora wani, kowe sing ati-ati. Ingin badhe bantu Anoman, wonten dawuh. buntutmu dilar. Dikom ana banyu. Men gogocekan. Kapisraba lan Kapibekingking. Nek ora kuat cekelan buntute Anoman entas ndaratan. Nek neng daratan mungsuhe Anoman Sendika. ana kethek raine baya. Iya. Sapa kowe? Aku Kapisraba. Kapisraba. Iya. Sing raine kepithing sapa? Aku Kapibekingking. Ana buta rai boyo. Aku Tikya Kala Sraba. Sing raine kepithing aku Tikya Sayung Srani. Sing ngrusak bendungan
sing mateni Balariwanda kowe utang pati nyaur pati. Senopati Ngalengka Diraja bebeteng Ngalengka Diraja. Kasete Prabu Rama Wijaya. Ora enggal semingkir tak taleni tanganmu. Tak suwanak. Kaken swara tak klethak balungmu umbe getihmu. Waduh, mati aku. Waduh, tak capek, tak capek. Ayo, gede aku, kakakku, ora wedi. Iya. Iya, sabutemu. Gus, ndorana man apa Petruk mriki? Gawansanmu prihatin. Prihatin piye nika? Banyune pun butek. Wis butek lah niku napa? Niki Kapi Sraba pun kerengan. Kapi Beking pun kerengan. Mesake dibantu. Buntute sampean dilebokke. Buntute dilebokke. Napa kula sing lebokke? Kurang ajar. Ayo dilebokke buntute. Ya takum buntutku. Manara Prasanda Seta cocok rawon kapimenda dening Bayu Manggarmaya. Wau tosangan oman. Matek Dewi Krama buntute kacemplungaken wonten jroning samudra. Melar sedepa, pitung depa, 100 depa. Kelobat, klabet, kelobat ngiwa nengen goleki marang Rewanda Kang Raibaya. Kapi Sraba geragapan tangane cekelan buntute Anoman. Kapi Bekingking gondelan buntute Anoman. Dipun larak sakuwate dipun banting gemebruk wonten daratan Dikya Kala Sabra. Bodoh. Woi. Kethek putih. Kasede Prabu Rama aku Anoman Ndaramandaya Pati. Sing diobong ora modar sapa Putra Raibaya Kala Sraba. Mawa capit. Mburine sapa aku Dikya Sayung Srani. Gondelan buntut dilarak metu njaba. Kawirangan perang ana Segara Wedi. Kowe sing ngrusak bendungan. Mateni Balariwanda mungsuhmu aku. Mungsuhmu Anoman. Ondan golek momong kan.
tubruk serangga cokot cabit tugel kulumu. Hey! Panting. Aduh. Wah. Cokot. Waduh. Tak sabit kowe. Aduh. Ngawuk punggung Tikya sayung srani. Capite melar sedepo mingis-mingis kaya gunting. Nyapit marang Sang Anoman dipun geget-geget. Prayit nggewuh matek Aji Mundri. Bobote 7 gunung karosane 7 gajah. Sinempal sapite. Tugel sirna Marikolaya. Oh! Waduh. Hey! Wah! Hey! Hey! Wah! Wah! Ngangah-angah Tikya Kalasraba menganing cangkem kaya lomponganing guwa jati jajar. Bebasan untun dhuwur semantel langit, untung andhap mancep wonten bumi. Dasar untune sepacul-pacul. Dipuningkemi Sang Anoman. Sirah nganti tekan gulu pepes bebayune ilang kekuwatane. Alok Anoman mati dicokot buta, dicokot mboyo. Prayit ning kewu Sang Anoman mati Aji Mundri. Bobot karosane 7 gunung 7 gajah. Den pancal dadane Kalasraba ora kangkat putung balunge bedah lambung Sena Marikolaya. Petro kula bendungan rampung awit Kalasraba sayung srani wis mati. Nggih, gandeng pun mati. Gustimu Prabu Rama dikeparingake nite kreta ngliwati bendungan. Ayo padha njujuk ning daratan Ngalka liwat bendungan tambak.
Petro ngaturaken ketiwasan bendungan pun rampung. Iya. Kethek-kethek pun liwat daratan ngriki nganti teka daratan Ngalengkadiraja. Niki gunung napa? Iki jenenge Gunung Mangliawan. Mangliawan. Genah Gong. Wis gunung wis meh awan. Mangliawan. Wis meh awan mulane hawane ngantuk. Ana apa Petro? Kethek-kethek sing do didis. Kademen didis tenggen panasan. Ngerti-ngerti mati. Anggir wonten kethek kepencil nggih mati. Niku pripun Gus? Mongko tatune mboten tatu gaman. Nek mboten nggen gulu, nggen sirah, nggen sikil. Akeh sing do tatu buntute ilang, tangane ilang. Niku pripun do krowak. Lho. Iya Petro. Nggih. Nek ngono saiki dianake sensus penduduk. Sensus penduduk niku pripun? Kethek-kethek kabeh padha ngasuh dhisik, padha ngasuh. Nah, ayem istirahat mesti tembangan meneh iki. Campur sari. Ora. Lah kepripun? Ngasuh dhisik. Oh, madang Wis mengko agak didang kok madang wae. Dipikir kok panganan. Bawa ora ya, Tru? Hah? Brengkes. Sing dipikir kok neng ndi Gong? Neng ndi? Singret. Kethek-kethek dikumpulake padha disensus, diteliti. Tandha bukti lan kepinterane nggih, nderek dawuh. Ning ngestokno dawuh sampeyan. Iya, kethek-kethek Pancawati sing do melek tembungku Pangislana. Oi. Awai. Ora mung kethek gedhe, kethek cilik-cilik. Kethek cilik koko kae. Do kumpul kene iki kerep paringe Ndara Wibisana kon do mulmu tak teliti. Ayo kumpul. Sampeyan kethek. Yo, apa pangling Petro? Aku ratu ning Rewanda, aku Sugriwa. Ndara Sugriwa. Yo. Nun sabu gandeng enten sensus penduduk cobi ningali kertu penduduke. KTP-ne. Loh. Aku ratu Petro. Ratu. Tanggung jawab kula. Nek mboten nggawa KTP tak cekel sampeyan. Niki jamane jaman teror, ngoten, jaman teror. Yo iki Petro. Oh, Sugriwa kelahiran tahun 2004 umure 900 tahun. Oh nggih. Piye? Aman pun mriko. Sing pun kula titi kertu penduduk teng mburi entuk jatah dahar prasmanan. Monggo. Iya. Nah. Maju. Iya Petro. Sinten? Aku Jaya Anggoda. Anggoda? Iya, kethek. Cobi tak ndelok buntute. Ha iki apa? Untune? Iya. Mbeker. Nggih. Cobi kertu penduduke. Iya. Nah, tak keliti. Cocok nggih. Niki nek foto kupinge kudu ketok nggih, ampun ketutupan. Iya, pun monggo temingking. Niku nyemikan. Amplope mangkin. Ampun sakniki. Diampul wis saiki ndak bubar. Iya. Sinten? Aku Anila. Anila? Iya. Pangkatku patih. Kethek. Ulune ijo. Delok buntute? Iya. Mringis. Mre. Kertu penduduke ilang. Ilang. Ning eneng layang keterangan. Coba tak ndelok. Oh iya. Gabung. Kateng buri? Iya.
Panjang ketheke pirang-pirang temenan iki. Sapa? Kula kethek Kapi Bekingking. Bekingking? Iya. Oh kethek anyaran sing swita. Coba tak ndelok buntute. Ya buntute ya ana. Sapite ya ana. Kono gabung sing teh nyambut gawe iki. Mun rampung Gus. Durung diteliti kabeh. Isih ana sing kari Petro. Oh kae kethek ning mburi kae. Ayo maju. Kene maju-maju. Maju kene, maju Aja ning mburi. Maju. Maju kene. Nah. Kowe kethek, inggih kula kethek. Kethek Pancawati. Inggih kethek Pancawati. Suarane kok kaya wong wedok. Inggih, swanten kula beda, Heeh. Nggih. Oh. Kowe kethek kok wulune arang-arang men. Kok wulune ora ana. Nuwun sewu nuwun kebakaran. Kula kebakaran kenging geni, wulune telas. Oh, iya. Delok buntute. Mungkur buntute. Lho. Buntute ora ana. Buntute ndi nyen pangapunten buntut kula tugel. Sebabe guyon kalih kanca-kanca penekan dipun sebrot buntut kula pedhot. Gong buntute tugel. Jajal buntut sing ngarep. Oh, iya. Kartu penduduk. Nggih. Penduduk. Monggo. Iki dudu kartu penduduk. Iki malah nomor iki. Kartu penduduk. Ical. Nalika kobong kebakaran penduduk kula ical. Ilang. Nggih. Coba kowe mereh. Coba mereh. Iki Petro. Petro kula. Iki dudu kethek iki buta Petro. Ning buta rupane kaya kethek. Weh. Niki. Iya. Ora pangling kowe Punggawa Ngalengka punggawane Kaka Prabu Dasamuka kowe dikiwangi srana. Inggih. Kulangi srana. Lah buta napa? Iki maling Petro. Waroking maling. Niki waroking maling. Iya Petro. Waduh, mulane pitikku ilang. Papat. Dek kapan lho ilang? Sesuk. Kok sesuk? Kleru leh ngomong. Kleru. Karo duweke sapa? Petro, kula dilaporke marang Sriwon. Tak laporke kowe. Aduh, nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten. Ayo.